Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat makaryo ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya. Selamat beraktivitas masing-masing. Iki masih lanjut di persawahan matun guys. Ngenteni kancane kok klemen. Ayo Yan. Yo. Jam 5:30 nek matun ki mangkate jam 5:30 guys. Cara ngono nek harian iku yo mangkate kuwi jam 6, jam 5:30. Tapi kalau burungan misalnya koyok kocak jagung apa ngono kuwi ya mangkate bar subuh langsung mangkat. Nah iki santai jam 6, 5:30 mangkat. Wes. Ayo. Mbak Pardi. Ya wes, mangkat sih ya guys. Terus ya wes ya akhirnya ya matun. Ya. Lah batin kula mengkane aku yo nggo motor dhewe wong mak Edian ambek Mbak Par gentenan. Aku yo nggo motor dhewe aku ngono. Dadakan aku aja diomongi Mbak Tin ngono yo gak roh. Ning nutokno ning ndi wonge? Paling nganu wonge PT kok. Bari Junarti apa ben sapa? Sapa? Saiki Rebo Iya. Di Mbak Gangsar. Gangsar. Aku dibel Bu Edi iki Rebo ki nggone lek Gangsar anu Mbak melok ora ngene. Alah ora usah. Lho, alah, kuwi lho wis cek 2 kotak, Lek. Lah opo ora lah. Wong bensin padha mlakune sampean ra goncek lho aku lah yo. Bensin padha ae kok. Mangkat coba. Lah, iya tidak penjahit. Nah aja nek melok mana takon ngapini Pak. Aku melok Mas Ali. Melok kok. Malah nek tak ini Pak Elina ndak sing ati kunjung asih ya? Sing kono nek kono bar jere pindah rono. Tak kira sing tomne andik ngene yo ngasih kira yo tuwek tani. Mas aku nek kono. Terus iki kok ana di sono. Gagal kabeh. Oh alah, tahu racun. Lah iya. Nihil rencanane gagal. Atau aku matun ae piye? Matun ae aku. Apa enak ada Mbak Manisa. Iya, sesuk nek do prei lah aku yo lanjut ae kok. Iya. Nek jek sapa sing mak iki jene kudu melok ae. Aku tak melok yo anu mbah piye momongan mbek Mbah Kung mbah diizini Mbah Kung ora. Tak melok matun yo Kung aku Kung. Kowe ngurusi Tegal dhewe ngono. Salat.
kadung tak ler. Seger kok. Alhamdulillah. Sarapan. Sarapan, guys. Wayahe sarapan. Kene lho. Ayo, ayo Lehar, ayo dikira terus ayo. Yuk, gejong. Gabung. Wis nang geret. Geret. Kok pasaran. Atret. Alah, yo. Diatratkan. Kok kene lho kok sak. Oh, alah. Plastik terus sampai aku. Tapi yang kangkung. Ini lho. Kangkung kok pindah iso. Wes. Sing enak nglumpuk, ora ndampol-ndampol dhewe-dhewe. Lawoke sambel iwak sangit. Dek iki bola-bola sayur. posting iki. Ndak. Aku posting. Tapi ora tak tutul aku ora ndelok story. Besan, lawomu apa san? San. Lho kok leta-leto dhewe. Dengan tak rangken-rangken diceluki. Kangkung wong. Lawoke apa san leta-leto dhewe. Segotok lho. Tempe. Mbah Ngastri apa lawoke? Lho kan di kerupuk gendar kok Mbah Ngastri kok. Sendokku mang iki kan. Iya. Jaluk kerupuk gendar Mbah Ngastri lho Yan. Lho Yan. Itu cukup putih. Nah, Anu jupuk piro ngene lho Lek gorono. lah yo ndang mek niku. Kalau Lek har lho ben anu kene. kok anakku wedok ben ngono sih. Iya. Kangkung wis jalan. Mbah Ngastri nggo kerupuk gendar. Ada tempe, guys. Adian dek ini pentol nah aku yo. Heeh. Lah terang tak gaduk ya apa nek terang tok ya anakku mah ya. Mam kerupuk gendar, kerupuk Tiro gendar. ndang pentol ketuk. Lah kene. Aku nami Aku kacang nang tak ndi? buka. Lah piye terang gadukane pentol. Hawane sahdu, hawane grimis. Apa tahun barunan lho kayak. Kalau itu rekitik jadi sejuk hawane. Barat. Kali. Lho, sama-sama. Iya, Prak. Jamur. Lah lawamak kok lemamak ceblok ning anu Mbak Jeni ku. Apa? Ning dodo kuwi, nek mbok elono ngemplok kuwi engko. Allah. Engko lawa iso. Ora roh iki, Mbak. Ceblok kok mapluk ngene ning awor. Sego kuwi engko. Ora roh. Alhamdulillah, guys. Wis wayahe pulang. Ki posisi pindah tempat motore. Mau niki di pinggir rel ngono kae, guys. Ki terus pindah tempat rene. Ngenteni bayaran. Wis cedak. Apa jalan raya? Bayaran, guys. Cedak jalan raya, guys. Ya. Lho, wis dibayari wek bose iki lho. Bayaran, guys. Yang pertama iki ya. Dadok edak. Hmm. Terima kasih. Lho, bayaran. Bayaran. Jelokno misen aku Iki yo kelewat. Aku mau telu pe. Iya. Bayaran Mbah Ngastri. Mak dilak anakku wedok jadi Lah iya, Cuma untuk satu. pelong-pelong merah biru. Mbak Sri kon Aku sabar. abang-abang. Aku abang-abang. Ya Allah. Alhamdulillah bayaran guys. 4 hari, 4 kesok 200. Alhamdulillah rabbil alamin. Tak mairi telu rek ya. telu bali. Kono dhisik kono sini. Mairi telu. Lah yo Nengas kayaknya telu ya. Aku Nengas telu, bapak ya telu. Apa iki jeneng? Sing papat ya aku Mbak Jeni mbek Mbak Sih. Yo ket pisanan aku ket pisanan. Dengar yo genep lihat. Aku mau ketok nang ngekek, Mbak sih. Iya lah. Lah piye? Bose ya. Bose rek iki bose. Bose tukang bayari ra dietokno ku ra. Guys. Piye? Ketok ndem lu dhewe, Iki sandal nang ngene, Lek. Endi? Ayo guys pulang guys. Ambles wekku.
ning kene juga aman, ning kene yo aman. Maksud iki Tak jejer-jejer apa, papan ini yo papat iya. ngono. Nyampe gak ngurusi tapi Yo, ayo pulang. Sesuk neh ya, guys. Iki dibayari iki apa ya? Sesuk kan tahun baru. Mungkin go tahun barunan. Yo, bismillah. Pulang. Nah dhisik, Mbah. Sampean dhisik. baros. Loh, tireng no. Apa ya rada? Ayo. Bengko nek kari. Rantai apa? Bensin entek apa? Enggak. Kok ndek iki kaselenge pedhot senenganmu. Kok nek kene wis ndikik ribut lho kengko nyeluki. Ben kono. Motor retek-retek dijak dhisik emoh. Oh direng apa gelem? Lah iya, tireng no ki. Lho nek enek apa-apa bingung. Sing seleng pedhot sing olintek. Gekno bature ae. Ora tau gelem ngono. Tireng no apa? Wah, Lah iya. dalane nang mburi. Lah kok sukete yo ora dibongkoki. Terus dalan derek kecer kabeh kok. Wis alhamdulillah dhisik wis teko omah guys ki lho enek krungu dhisik teko ki langsung mak nyuwun apa Nduk? Din Esa nyuwun apa? Nyuwun mam guys golek yajang nyuwun mam adik nganu golek yajang cilik lah yajang cilik lho mbok gawa nggone Dik Iza ndak wis mbok balekno kae hah urung dibalekno no Dek piye gak ya mbok gawa ning nggonem silah nggih nggih iki lho wis ayo ndang mbok sego pink piye ero warna apa ora le pink yo bajumu kuwi pink kok iso se dibuka alus wow nenek dipundhut nang mama Dik Isa gak bisa tak dadarno ndok nggih wes mak tutup nggih nyuwun mam iki lho guys Dik Isa guys empun nduk jere empun kok neh urung telas apa ora kengko ditelasno lho nggih nggih pun nang mam oh nganggo sendok pakai sendok wis nang duduk bayang tak pundhutno sendok nek mami yo ngono ki guys sego tok karo ndok karo apa wis gak gelem sing cilik napa sing gedhi Nduk sendoke kakak nggih cantik nggih lah nang mam apa nang mam tak datarno ndok nggih purun kalih ndok nggih purun mam kalih ndok purun mau enggak mau malah purun kok ora mudeng purun ki apa enggak mau bon ta mam istirahat guys ngelilir teko no jajan Dek anggek teko lampune kak nosek tak kakne mangkatem jam piro mau Dek Dinda ki ada acara dengan uji TK renang alah yo kathok lu pakai celana pramuka berarti oh alah piye iso renang
Lan pora. Lho ndi jajane cerita jajano? Walah. Ayah kok aku turu digugah. Halo Mak, temen jajan Mak, bakso gelem ngono. Walah, ya alhamdulillah. Wis wetengku ki lesu. Malah dijajakno bakso ya, guys. Wow, mantap kali. Alhamdulillahirabbil alamin. Makasih nggih. Makasih sayang. Iki pangan, guys. Tengku lesu kok. Nek renang ning tempate nggih endi Din ning Dupar ya. Dupar. Dupar. Ilat tuwek ki ya ora iso ngarani. Nang mandi? Nang mandi. Kancane idu iso? Nang mandi. Oh, wuwu. Sangune cek ora kemang. Nanti sangune ayah. Aku pengen sampai tahun baru. Nendi? Bakar-bakar. Duwe acara dhewe. Iya kan. Kayak batur sik lagi ning kayak keluarga. Sampai mulai jam piro? Jam 8. Aja wengi-wengi. Karek 32. Nanti paring ayah pinten? 40. Terus lah sing duwe dhewe? Duitku 50. Cek. BC bayar piro? BC 20, tiketnya 20. Lah mame gak diparingi mam. Gak tuku pop mie, Oh. Wis mandi. Mandi guys, aku ya tak mam kae, boh, bakso. Ayo dadi mam sik, Nduk. Aku sebenarnya bakso. Lho, ayo wis. Astagfirullahaladzim, ceritanya mas dun jajan. Tinggal tidur, sholat menunggu nanti malam. Ya. Bisa Aduh, aku carry berarti. Yes. Mam guys, wis coba jajan ternyata nih gue apa Dek? Pak Si. Fadil. Iyalah Mas Fadil. Kok pentolnya dikai wage ya Ibu Spesial no. Waduh. Pentolnya kok di spesial no. Wis siap guys, wis sampai bakar-bakar karo kanca-kancane. Dinda mengucapkan selamat tahun baru nah. Selamat tahun baru buat family online. Semoga di tahun 2026 ini kedepannya lebih baik lagi. Amin. Semoga rezekinya dilancarkan oleh Allah. Amin. Diperpanjangkan umurnya. Amin. Selalu dalam lindungan Allah. Amin. Semoga apa yang diimpikan bisa terwujud di tahun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kok mulai gak sah wengi-wengi lho nggih. Pokoknya jam 8. Wengi-wengine jam 9. Gobit ae sing abang wis dilebokno. Nganggo bit. Coba wengi-wengi lho nggih. Cah wedok ki nek metu ya kudu duwe wates. Iki nek gak pas acara ini gak tak izini lho, Din. Tenan. Ya kan tadi habis. Gak tak izini pokoknya nek gak pas acara bakar-bakar. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gupit lah. Wis iki kontene dilanjut pagi hari ya, guys.
Soale dhisik ki ndek ini ki banget kesele, banget capeknya. Pokoknya awak ki rasane koyo di gewebuki wong sak RT ngono ki, guys. Iki dhisik iki masak otok-otok klanding, jamur grigit, terus karo capar. Ora tak weki tempe, guys. Soalnya nek tak kei tempe iki dhisik gak patek seneng. Rasane iki rumangsaku lho ya, rumangsaku ki kok sengak-sengak ngono nek dikei tempe. Tapi pada umumnya nek jenenge otok-otok ki mesti enek tempene. Botok otok-otok ki enek tempe, tapi dhisik ki kurang seneng. Gak suka ngono kalau, guys. Wis cukup ngene iki ya wis. Oh, lomboke lali. Arep tak kei lombok utuhan, guys. Tak pedhetane. Pelumi lombok utuhan. Karek ceplus ngono. Wis, ngene kan. Ceplus menyala ya guys nggo. Jane iki lomboke lombok setan tapi gak duwe lombok setan guys dhisik. Iki lomboke untung gak usah tuku. Entuk sak tumbuhe kok entuke nandur Mbah Dok kae nggih ditandurno lombok Mbah Dok. Saiki lombok pas larang lumintu. Dhisik gak pernah tumbas lombok ngene iki guys. Karek tumbas lombok. Ting lombok gede, lombok abang. Wis mantap. Rasane tak cek wis manis, asin, pedese wis cukup kabeh. Karek ngenteni taneke ya guys. Dek bengi nggone Mas Lalimantan ki ruame do bakar-bakar guys. Dhisik iki jam 11 nglilir. Kan sore wis ditekokno. Sore iki magrib iki Mas Bagus iki wis ning nggone dhisik. Deh, lah kok ayem tentrem damai ora nek abene iki nedone ndi lah dhisik posisi wis bubuk guys. Wis rebahan ngono kae salah rasane awak iki rasane wis ora karu-karuan encese. Terus aku tangi jagungane ngemper. Bariku terus aku ya mapan Bu neh, ndeke njupuk tumpeng ning randu. Iku sego kuning, tuku tumpeng bareng ngono. Terus bakar ayam pitik Jawa kuwi terus sosis tah cilik-cilik diklumpukno ning kono. Aku rame-rame iki aku salah Dinda ya duwe acara dhewe karo kanca-kancane. Sing Pak Su ditekoki jero, "Dese ndi Pak Su?" Lah wong wis turu, Mas. Aku jam 11 iki ngelilir guys rono. Terus ayame iki anggek direndem kuwi. Marinasi terus tumbar bawang kunir ngono kuwi terus ape dibakar. Anggek direndem ngono kuwi. Aku wis balik mulih neh wis ora anu malah iki sesuk mergaeku malah kodur kabeh aku ngono, malah karipan. Dhisik soalé sek terjun matun iki ya, guys. Malah ra karo-karuan iki engko. Wis ngono ae ya, guys, kontene ya dilanjut sesuk neh. Matur suwun sanget sing sampun komen, like dan subscribe. Muga-muga family online rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Selamat tahun baru. Semoga di tahun 2026 ini kedepannya tambah sukses, tambah lancar rezekine. Pokoknya apa sing dadi gayuhane, apa yang jadi cita-citanya semoga segera terwujud. Nggih, mbak-mbak sing ning luar negeri, sing ning Indonesia maupun alah wis pokoknya ning dinggone ya guys. Dhisik cuma bisa mendoakan semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine di tahun 2026 iki. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.